barang aku tekan kene papasan karo sing jenenge sapa mau. Nyi Ya perkenalke aku iki Nyi Cange. iya. Nyi Cange. Kong. Kepiye to Buto? Iki ngono dudu urusanmu. Yen kowe kepengin slamet uripmu ora pecat nyawamu saka ragamu, alwung kowe bali saka papan panggonan kene lan bali yo kono bali ngger. Sik ta. Cangkemmu lambemu ku meneng wae. Nyi Cange, kepiye Bagong? Apike ngene Nyi Cange? Nyi Cange bali dhisik. Ya aku tak bali, Gong. Muntur Nyi Cange. Kurang ajar kowe. Ngganggu kesenengane buta. Ora ngerti sapa jenengku, ya ora ngerti sapa aku. Ngene. Buto, Ya, sadurunge kowe maku mau iki mau wis tak tametke saka kadohan. Dalam batinku iku ngono bentuke ya aneh. Cara disawang yang medeni bocah. Tapi nek aku babar pisan gak wedi. Ya Buto. ladala. Bagong, Kepiye? aku ngerti jenengmu lagi iki papasan karo jeneng ngiseng jenenge Bambang Bagong. Jarine aku krungu kabar sing jenenge Bambang Bagong saka dusun Karangkadempel.